la. Srendro patet songo uga dadi sarana manunggal lair terus sing batin terus maju tanpa mundur patuh lan tanggu lalewane sing abadus ande ande lumut saya patut ake para praja kang unggah-unggahi pasrah jiwa pasrah bondo sing sayo sing rukun oh meya aja ngono coba pangkur irama lomba kel-kel cantri isrindru patet sengo uga dadi sarono manunggal lair terus sing batin terus maju tanpa mundur patuh lana tanggu lalewane sang abadus ande-ande lumut saya patut ake para praja kang unggah-unggahi pasrah jiwa pasrah bondo yit sepat tumbuh kali oh iya aja dolanan mampriyo kurang meno rapra tang rayang tan mandang gawe ngetan bali lan apa setyane kelakon jamane aja ngono. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun dumateng para pepunden para sesepuh para pinisepuh ingkang satuhu sampun puno ing pamawas kiblat ing panembah lan tansah kinabekten para tamu undangan kakung Sumawana Putri ingkang tansah kawula hormati lan boten katulpen dumateng para tamu mudo mudi ingkang tansah sinudarsana sakdereng adicara ing dalu menika kawula purwakani monggo langkung rumiyin kita ngunjukaken suka syukur dumateng Gusti ingkang Maha Agung awit keparengipun keluar panjenengan sami ing wedal dalu menika tansah dipun paringi sehat lan kenikmatan saehingga saged ngrawuhi nggih menika undanganipun Bapak Kasir dalah Ibu Lasinem nggih menika gadahi kajat nggih menika
syukuran. Wonten ing kajatipun Pak Kasir nggih menika syukuran mugi-mugi sak sampunipun nindakaken syukuran ingkang kagungan dalem ngendika ngeten Bu nggih. Di kula namung manut ingkang kagungan dalem niki kajate syukuran nggih ngapunten nggih. Mbok pilih Pak Kasir dalah Ibu Lasinem anggenipun nindakaken syukuran sak sampunipun mugi-mugi dipun paringi rejeki ingkang barokah lan dipun tebihaken saking rupi donir ing sambikala. Amin. Wonten ing dalu menika Bapak Kasir dalah Ibu Lasinem nggih menika krawuhaken paguyuban karawitan Laras Arga Budaya ingkang dipun padhegani dalipun Bapak Jasmanto GB. Lan ing dalu menika dipun sengkuyung Buwaranggana wonten tiga cacahe menika wonten setunggal menika Mbak Sumini ingkang sisih tengah, Mbak Nyami dalah kidul piyambak menika Mbak Darsih. Wondene kula pribadi Cak Kandar menika saking Puh Kerep Dapuk Pramugari nggih ngapunten Pak nggih kula tasih belajar sepindah malih. Kula matur dumateng para tamu undangan sedaya. Mbok bilih mungkin anggen kula bagi sampur kirang meranani dumateng panjenengan sami. Kula nyuwun gunging samudra pangang sami. Halo. Wali topik wali dayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampur pakurmatan sepisan menika kunjuk dumateng Mas Wahyudi Setiawan. Matur nuwun. Monggo Pak Dok. Sasat sinuci jangan berjimbang sa'um pama genis bicarane ala noto duryudono Mas Wahyu Setiawan. Ngapunten nggih. Thank you.
suling mangku yutio biapak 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 ne dewe saklukune dorong-dorong masjid kaya
gundang. Katon sikra kumelare budoyo agawi marame porowar doyo mula ojo nganti tilir wakno ilingo tinggalane nenek moyang kita iki lo genjok oleh kalarang pitukone pita pitukone yen kula tresna saku mawon yo ngono ajar kenal genjok kowe aja maksa eta pil jebulane sing rawuh garwaku dhewe promiarso sami omit jangetno kanthi karawitan laras arga budaya yang dipimpin kebeola kapradong gotan sang sikra amakaryo pacar indah di sawang gunung desa wes klebu lokasi sanangi hatiku ya nyaman waduk gondang noto pancen asri saya dina minggu sedha plesir podo numpak prau senengi hatiku rasane ora krasa jebule wis wayah sore ala ati umul ya le kartasana sak bendina kumpul e pasna iya saya tresno syukur ya le ala diwul lodik weton wetone nganjuk senajan ping selek pasno saben dina rujuk iya ala diwul lek pasno iya weton genang-genang di ala diwol lek pasno wetone kluyu
senajan rati susul dheweke tetep metu. Sampur pakurmatan selajengipun menika konco ingkang kagungan dalem menika Pak Kasir wedal sasana kula sumangkaaken. Ngapunten sekedap dereng nggih niki ingkang larai Pak Kasir nggih menika ingkang sepisan Pak Willy angka kalih Pak Karji angka tiga Pak Bargi angka sekawan Mas Seno jangkep angka gangsal Mas Kasiran monggo Bu. Yeah.
ngandhape songo nglampahe Pak Sepur dalane ngrutal. Sepeda malih katur Pak Willy, Pak Karci, Pak Bardi, Pak Seno dalam Bapak Kasiran Engkang Larai Pak Kasiran. Sepur warnane ireng sinten sing kepengin makmur yen nyambut gawe atine seneng. Oh ngono sinten numpak sepur sepur warnane putih tak rewangi uripku saiki makmur. Iya nek bengi aku ra tau mulih walah sakno. Sinta numpak sepur sepur mudun Kediri tak rewangi urip kowe makmur nyambut gawe mesti wayahe aku. Sinta numpak sepur mudun Kota Nganjuk ya wis uripe bisa makmur karo garwane jarang-jarang kapat. Sing to
Pitangan yen dipandeng kok saya kangen apa yang ono ala kok malah nemen benang lawe kloso digulung yen ora garwane pikirku bingung pancen ya ngono yang sertretek banyune butek yen atimu karep lemas sirahmu kok saya mumet terminal sukorame ajar kenal karo nyami oh ala bener kandaku si emi emi ya pinarak jejer oleh paseno karo nyami ati pancen nyoto sono kidul rena cekno maju mundur kapyak samper coba bentur mangayu budaya lo paksaan waranggono tradisi luhur ana ing tanah Jawa kapriye batike yen dirasake Rawe. Sepura ambung siji uripe wis tak
Kutuku apa langsung yang tutup sirap mula mas kok kurang mantep kecimpir merambat yang kawat ojo dipikirnya pancen ragu kuyuk berukun ambil lewakil teka sisi manunggale bangsa kita harga dasar bangsa sila cari tane wong seneng tunggal sak dale kawitan wiwitane wong cecek sak bendinane saya suwe sak pencecer nyeko tangane banjur ngomong mas aku Caritane wong seneng tunggal sak bele Caritane wiwitane lungga cedha sak bendinane Saya suwe sak pencecer nyeko tangane Banjur ngomong Banjur ngomong mas aku tresno kowe gambang getelo atine aja digawe gelo gambang melati akawe larane ati gambang kecubung hatine aja nganti bingung kembangnya mawar tresnane kok nganti buyar mula wong tresno ora kena tinggo sembrono ora beci Yeah.
suwun mbok aja ngedeng budak kuning agawe pikirku komeng seret ireng tak sawang tambah manis bunga yang takut nyandeng selera ampu tak tandur pari.
kule malah suka teki. Kapriye kabare? Oh, padha selamat yo Dik ya. Sing rukun karo kancane. Iya, iya. Pancen yo ono. Benal awe kloso ammo. Yen ora kirani, Mas. Aku yo ammo. Nandur suruh nyang tengah latar yen kepengin weruh mbok yo sing sabar. Oh, iya sing sabar sak bentinane pancen yo ngono wong mane gedang ati onceki manuta jaman saiki. Iya pelingku sing ati-ati yang ono pancen yang ono roba yo etan pernae. Sarane wes sajene kita guyon amil rapi tehat siji balik mulan rasnana tenang mesti kelakon ayap-layap jroning impen katon siro mayayo jangan sempur dilewati nyenuripe mak bala-bala nanggu kaos biru kalau bala nocok ditiru apa yang ono apa yang ono
songo kidul rina cekno maju mundur kebyak sampur jak kebentur mangayu budaya luhur iki songo kidul seni bersan waranggono ana ing tanah Jawa. Kita balik pulang, tiba sedang rapi sore.
pikiran harjo mas senggol senggolan yo cupit cupitan disenggol kata kesenyang dicupit kata